Anakmu nganu urus sik isuk. Anakmu nganu urus lek ora mbok jikok mati ning kono. Wonge ngono. Nyapa, Pak? Ya dina diajar tengah wengi. Lah wis diwehne. Piye omongane lek ngwehne? Ya wis pokok moro digawa ngono dhek ya wis ora turu kene. Dendangi ra aku ngene awan. Lah awan dendangi isuk terkadang subuh teko kene. Nyendangi numpak peda. Heeh. Wis tangi yu ugung. Lah ora sekolah, sik TK. Sekolah gurune teko Yawan-awan kok bapakmu kan ngono. Terus Ya terus kuwi terus suwi-suwi terus gak telaten ngendangi paling suwi ngono gange. Rene. Heeh. Nek Rene ngene gawakne panganan, gak nyangoni ora? Ya gaene nyangoni, gaene gawakne susu. Kok tega ya? Jamane nganu gurune sik bunikan kae. Jaman semono nyuwalek kowe nang nganu kono bunikan kuwi entek 18.000 mekan. Masa? Heeh. Sik to, aku turune mbek sapa? Ya turune dadi sak amben wong telu. Dik truwaca kabeh omahe ya. Heeh. Gedhek. Daduk truwaca kabeh ngono kok ya tega mak karo bapak. Lah mbok. Terus umur 7 sasi kan digorene. Heeh. Aku ngerti ora lek aku ki anake nganu Makrus karo bapaknya to. Maune? Maune ora ngerti, ngertimu aku. Ya kowe anu awakmu mik pentil lah. Mik pentil sapa? Pentil aku. Terus Ya kuwi bengi ngrangkul-krangkul ngemik nganu. Duwe susu moh nesu. Sik umur pira wi? Demune cek bar 7-ne. Bar 7-ne iki urung nganu sik lekas nganu lho. Brangkang. Diwehi pentil nesu terus diwehi susu moh nyeluk pentil. Pentile ora enek banyune, cokot. ora, Mak. Aku ki piye pertanyaane? Aku kok malah kok gelem nang kene iki nyapa? Ya ora ngerti, ya ora nyapa-nyapa. Bapak Yanto kok ya lancang men jipak-jipuk aku. Lah piye ora jimuk timbangane nang kono nangis, getaki. Kok ero lek digetaki, kok ero lek nangis apa biasane rono? Bendina rono lek sore. Terus engko nganu awakmu wis turu ngene balik. Wes si isuk ngono wis gorene. Nyoyu tak wehi ngono. Mbok endi to? Aku lemu apa cilik? Cilik ngoyat ngono wang. Masa ora kopen? Ora kopen kuwi ya betake makmu wis meteng kuwi ya. Lah wong bar 7-ne gang sesasi wis meteng 4 sasi. Hah? Oh niat bar 8 meteng wisan. Metengne Lala kuwi. Bayine Lala aku diparani ngetan ra? Heeh. Marane. Lah kuwi lho kowe mbiyen ape digo balik wis nganu Wis gede apa cilik? kanu SD kelas 1. Nganu nawang lak gandeng alor ya yu. Nang kono kowe nganu kae pas balik loro kae lho nang kono pirang-pirang dina to. Aku lho nang omah ra iso turu wangah nangis. Aku loronya apa? Ya awakmu mangan nang ngene mbok Deton mangan manggis bar mangan manggis mangan gula no. Mosok. Heeh. Ya terus luwara nemen gene sebadak aji no. Nek sembaturi ning kono sapa? Ya baturi ya aku ya Makrus ya bapakku kuwi. Tapi balike digo mengalor. Heeh. Balike mek go jujukne kene go nang lawang tok. Go nyelehne kloso karo bantal. Pamit. Lah awakmu nang ndi?
Aku nek omah. Lah nyapa kok ora melu ngalor? Lah aku wis marem-marem lah sik ngejak ngalor sik yo kok tak terne muni ngono. Basanane sesuke ngono aku maro karo Mbah Rip karo Marmi. Kowe ngomong-ngomong ngene. Piye? Omong ana lah aku balik sok nganu. Rebo Kliwon muni ngene. Lah aku kok ngerti dina? Lah mbah. Lah kowe wis gedhe lho Wang wis SD kok. Tapi bocah cilik apa ngerti dina? Lah ujug-ujug ya muni ngono kuwi ora nek sing marai. Tapi aku Rebo Kliwon ya balik. Lah mau balik nganu bar semah pae. Dan saya takut elekan men Mak Ros. Aku wis gede kok arep dejoli lala ki nyapa? Dejoli lala. Ya gak ngerti. Paling ngono waleh ngomong lala paling wis ora kena dikongkon, urung kena dikongkon. Lah aku wis SD. Wis, Pamane dikongkon wis kena. wis kena kon jimo kon tuku bumban ya wis kena. Beh, mentolo kongkon dian. Mari ngono kan mau kok jawabane bapak nyori piye? Bapak nyoto apa bapak Yanto? Bapak kan yo nawang tak gone ngalor, tak ijolilah lah. Bapak Yanto muni piye? Ora kok muni tak ijoli lala. Piye? Anu, nawang beneng lor sik ya yu. Engko lek nganu sampean nganu ngomong lala sik. Sampai gede ngono. Gah ya lek nganu teko Pak Yanto sik oleh apa ora aku ngono. Lah kuwi wis disuwalik lho Wang nganu Ros aku ngono to. Terus lah kowe nyapa nyuwalik anake wong ra omong. Lah wis mbok wah nek kon ngomong nyapa ngono. Terus Ya kuwi. Pokoke awakmu tak kon ngomong lalasik sampai gede gah. Aku kuwi ae Pak Yanto wegah wonge tewas nesu aku. Heeh. Lah bapak nendi? Wonge nak omah, terus aku ngendangi awakmu ngalor. Wah, aku digo ngalor. Heeh. Ya pas cilik wi pas lala tas lahir kuwi aku kerep dijebuki ngalor. Lalange wis bar 7-ne. Wah. Yo Terus aku nyapa nang ngelor wi? kowe iki sik sekolah. Kok nang ngelor sekolah? Aku ngendangi lala ngalor. Walah. Terus Ya terus kuwi terus. Ndasar teko Pak Yanto. walah lek ngomong iki ning mahlor, lek ning bapak ning omah aku sekolah ngono lho, guys. Terus Heeh. Ndasar teko Pak Yanto aku ngono. Heeh, en kok karo ngeterne Yupin kok rono teko aja ngono. Ya terus ngeterne aku to. Teko tenan. Lah kuwi arek Mbak Ayumu piye? Aku wegah, aku sitok kayae aku ngono. Pokoknya aku dikapak-kapakno ya gah nawang tok ae aku. heeh. Terus balik. Ya wis nek ana aku tak balik. Nyapa kesusu ae ngono bapakmu sing kene. Heeh. Ora nyapa apa, kamu ya arepe dikongkon kok ngene ngono. Nah, teko omah ngomong-ngomong lek Yupin aku nawang ae nek omong ngono Mak. Wegah ya. Wegah. Bapak nyoto Heeh. ngomong karo Mak Ros, mergo balik rene mah diterima bapak nyoto. Heeh. Aku wegah to ngono. Aku gah to lek nganu. Pak Yanto ya ora gelem kok aku ngono. Lah teko omah ngomong-ngomong resmi. Heeh. Nganu Yupin wegah kok, Mak. Oh. Ngomonge nawang ae. Nah terus piye en awake dhewe lek kerja. Wah, lah bingung penggayane. Heeh. Tapi sampai gede, lalang sampai nang kene sampai gede. Kowe kok nek kono. Oh, dejoli. Heeh, karepe. Aku mbiyen rewel ra, Mak. Rewel. Njaluk gendong ngono wi. Heeh. Bengi tengah bengi njaluk gendong lah bapakmu sing kene nesu to. Ajak purek nang sekolahan tengah bengi. Wi ceritane piye wi purek wi? Kono goleki ora roh, Ros. Ora mbok jak pureke mergo nyapa tukaran apa? Domenge kowe nangis ae aku dilok-lokne omonge tak jarne. Perkarane gur kuwi. Heeh. Gendong ra gelem ngomong ae. Diomongi malah maneni. Terus aku mbok jak purek. Heeh, tak jak purek nang sekolahan ngono. Gak enak wong wedi dhuwur terus. Nang endi? Ya nang kono. Wedi ra? Gak aku ora wedi. Mergo Pegel. Anake Mak Ros si pira to? Sapa ae pira kabeh? Anake Maro ya Nomor 1 sapa? Endra. Sing wis ninggal barang lho.
Sing wis ninggal Siji sapa? sapa? Biyen ki jenenge Buing apa sapa ngono. Nang Etan Kali sitok. Terus karo Nomor loro sapa? sing mati Nomor loro sapa? Nomor 1 Boeing, nomor loro sapa? nomor 1 nang Etan Kali. Lah iya, Nomor nomor loro 1 Endra. Endra, terus nomor 3 Intan. nomor 4, Awakmu nomor 5, Lala. nomor 6 Rio, Heeh. nomor 7 Amel. Heeh. Nyapa mati nih Boeing? Nganu. Apa dia nyapa? Cek rodok cilik. Wis ketara lek lanang tapi cek nganu. Aku mbiyen gampang panas ngono apa ora malih cilik? Yo gampang ya kaya Mahes mbiyen kae. Gampang panas, gampang watuk. Heeh. Aku mbiyen kan nek banyu udan anak-anak. Heeh. Sikilmu brendelen. Lek mbiyen ora tau nganu obat-obat ki ora tau. Wah lek watuk gur nganu kuwi. Tak parutne kunir, kencur ngono kuwi. Gelek ra gelem ngombe jiwit. Sing jiwit. Aku no ora gelem ngombe. Ngono aku jiwit anakku mbok seneni. Ya mesti no. Lah nangis kok diombeni malah nangis. Mbok jiwit terus Mbah sapa? Mbah Ran, Jenate Mbah Giran, Mbah Giran. Mbah Boniran. Mbah Boniran, Mbah Roin Rumah Buritan iku. Heeh. Wadul karo Mak Ros. Piye Anakmu nganu Ros, sik esuk. Anakmu nganu Ros, lek ora mbok jikok mati ning kono. Wonge ngono. Nyapa, Pak? Ya dina diajar tengah wengi. Heeh. Akhirnya dijipuk Enggak. Ora rene kan nek seminggu. malahan. Heeh. Mergo nyapa? Mosok, Pak? Mosok ya wis kuwi diomongi wong tuwek malah mosok ora percaya. Tenan, mati tenan anakku lek mbok jipuk, enggak ngekel ngono. Nasi cek isuk dhek karo arep budal kerja. Mampir ngene reseme. Lah kerjane Mbah Boniran apa? Lah kerjane Mbah Boniran biyen ngene mboke Yakni kae. Apa? Manjing anu ngarit ning kono ngene Mbah Janiman. Bayaran apa entuk Bayaran, sapi? Lah bapak mbiyen kerjane apa Mak Pak Yanto? Kok iso ngopeni aku? Ya Kan golek bocah cilik. gadung no. Bakul gadung Heeh. karo bakul winih wi. Dhisik bakal wini-winian. Heeh. Terus bareng bakal wini-winian terus golek gadung ngobrok, dimasak dhewe. Heeh. Terus bareng ngono dijak Pak Roseman kuwi nang gunung ngono bareng nganu Malang. Akhirnya bakul. Akhire golek gadung kuwi. Terus basanane wis suwi-suwi nganu to mecah dhewe to awake kowe rono aku rono ngono. Terus kowe akhire ya pisah dhewe-dhewe kuwi goleke gadung. Tapi ya padha mlakune. Padha mlakune. Yen Mbah Roseman ya mlaku. Heeh. Bapak ya anake pira ta Mak Pak Yanto, Mak? Pak Yanto anake 7 lah ta. 7. Nah sing nang Kalimantan kae Dito kae. Terus Bibit, Bibit. terus Nur kuwi. Terus Mbak Gima. heeh, terus Yati. Terus Kartini. Narsuci kae sing nang Malang. Aku kae. sing jek hubungane ambek jenate Mbak Gima sing ning Brang Kidul terus nek Malang iku mburine nganu guys, apa iku jenenge UMM Universitas Muhammadiyah Malang. Iku kambek sapa ya wis kuwi. Liyane aku enggak ngerti anak-anake. Soale karo Mas Nur kuwi sing sadeng. Soale nganu aduh-aduh omah ya. Heeh. Nah kuwi sing gawe rene kuwi Yati omahe Krisik kuwi diparani Dek Sematan kan lho, Pak. Wah kuwi barang anake. Heeh. Barepe kan Gito, barepe kae terus Gito, terus apa kae? Wah kuwi Nar. anake to. Heh? Kuwi anake. Ora ngerti aku. 7 anake. Lah bapak nyoto mbiyen kerjane apa, Mak? Bapaknya toh Kok anake akeh pas mbiyen? graji. Grajine dhewe apa melu wong? Graji maune melok wong terus sing graji dhewe terus wis iso tuku graji dhewe genten Masno sing melok kono. Mas Rombian anakmu to? Heeh. Terus uripe ning endi kok ora tau nek kene? Ya nek kene. Loh, Nang Sadeng. sak omah karo aku?
Ora. Ngene mbae. Lha nyapa? Kan cilik nek kono. Mbae Mahetan, Mbah Edo? Heeh. Oh, sing ngopeni mbae. Ngopeni mangane mbae. Lah nyeluk aku lho pira wae nyeluk emak arepe sunat kae. Lah maune. Maune bik. Lah mergo Ngertine mboke mbokku kuwi. Ngertine emak ya makku. Lah ya mergo nyapa? Darane aku ki bibike. Lah nyapa mak ra mbok gorene, Mak? Ora oleh karo mbae. Ora gelem. Nek mbae mbiyen Mbah Edo kerjane apa? Kerjane ya manjing, tandur, Bahanang. barang nganu lek omah yo golek kayu. Adol ramban ngene pasar legi ana. Yo tani. Nek mbae bakulan. Bae bakul pitik. Berarti kebanyakan bakulan ya. Bakul pitik ngono lek wayah arepe megenang iki sing teke wong-wong rong tek teke mbok jek teko tok ngono wis kruyuk-kruyuk entek. Heeh. Nang pasar legi ana ndorong ngono. Aku karo gendong cilikane Mergo murah apa mergo nyapa? Mergo rada murah dhewe. Mergo gendong cilikane sapa? Rusiah. Karo momong. Rusiah sak padha anake nganu kuwi. Alifa. Dak anake Endra urung pitune. Mbok jak nek pasar legi kono mlaku. Mlaku. Wah, Ora mlaku piye? terus umurmu pira? Hah? Umurmu? Umurku ora ya wis enek lek kok 10 lah. Wis rabi apa rong? Urung. 10 tahun iki sak mahes lho, Mak. Ya wis gedhe aku wis ndek adik loro. Adikku wis akeh. Ya wis tuwek, Bang. Paling wis rabi aku ora kelingan. Ngopeni adik-adikmu. Heeh. Adikku wis brak bandi kuwi. Saminten. Adikku wis 3. Mak lebih saminten biyen kok iso untuk bojo waduh piye ceritane? Lah kuwi kan ya melok diwehne mbae to, Mbah. Kidul kae. Mbah Maryam. Oh, Mbah Maryam Sinate. Dopeni kono ket cilik ngono kuwi yo an. Ono sing mantuke mbae ning Sumatera kono. Heh? Lawang Kidul mah arep tak enem anggitku ora nek wong temune Deni sik nek kono. Ning kidul. Saka deknane jarene rene karo Mbak Iwi. Sapa? Saka. Ya apa? Karo ngeteri madu. Mbok, aku ora roh aku nendi. Aku rewang kono ya. Ketoke aku ya rewang. Duite madu kurang 20 arepe rono udan ae. Oh, madu sing nang dapur kae ya. Madu loro kuwi lho. Sing urung dilebokne kulkas. Wayahe Mbak, wedengenane dijaluk kae duite tak weki 100. Kurang 20. Arepe rono udan ndak sore rasa-rasane gercih rempegel aku. Kae panggah swidak ya. Panggah swidak. Tapi jarene Mahe sing pertama akeh ngono, Mak. Apa? Rasane aneh, Mah. Nggono anehnya apa ngono. Apa nganu ya? Gula. Uduk tak kulkas leder kok panggan. Tak kene freezer. Paling sik anyar dadine kecut banget. Tapi masa aku ira dak mari watuke pancen sangune lek menguwahi kokean kok. Ndak piro to Bang lek nyangone? Yo 3.000, 5.000. Oh, dhewe 5.000 sik tingak-tingu. Piye lek tingak-tinguk? Pamane bawa 5.000. Piye? Masa kaya ngono? Lah piro to Le? Sangu ki nganu sekolah gawe urung SMP lho. Kok sangu 5.000 sik tingak-tingu. Lah so lek SMP piro lek mak wis tuwek apa ya ndek duit aku ngono. Terus Ya genten mamah no. Nek ngene iki lek mak wis ra ndek duit. Ora percaya malah mesam-mesem. Ki enak apa nek kira enak apa-apa nang jero? Ndak enak. Gombal. Bahaya lek urut dhewe.
Ora ana apa-apa blas. Brindil makku kalung gondel ra duwe. Gelang ra duwe. Mbok gadekne nendi? Ngregok. Omongnya wedi turu dhewe gawe apa-apa. Apa tau enek wong totok-totok. Tapi mak rumah sama penak turu kene apa penak turu kono? Nek aku ngarane turu kene nganu. Turu kene tangi subuh tangi kaya angel, Bang. Rasa-rasen. Heeh, rasa-rasa nang jegegah ngono. Mergo nyaman apa mergo Ya nyaman paling. Nek turu kono nganu pokoke urung subuh iki wis melek. Ndang tangi nyemplungne beras jam 3 ngono kae wis nyemplungne beras. nek kene? Ning kene mau ngantek pokoke bendina sampai narko adan.